Ngaji surat Jin juz 29. Bismillahirrahmanirrahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kelawan nyebut asmane Allah kang Maha Pengasih lan Maha Pemurah. Sira dawuh Muhammad, diwahyuake marang ingsun menawa sak ponto saking jin, yaiku jin nasibin, padha ngrungokake wacan ingsun. Banjur jin-jin mau padha ngucap marang kaum-kaume, temenan ingsun kabeh padha krungu Quran kang anggorohake mungguh pasahe lan agunge maknane. Yahdi ilar rusdi fa amanna bihi walan nusyrika bi rabbina ahada. Kang Quran mau nuduhake marang kebenarane, banjur ingsun kabeh padha iman marang Al-Qur'an. Lan ingsun kabeh ora nyekutokake kelawan pangeran ingsun kabeh arupa sapa utawa apa wae. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Lan sejatine tetep maha luhur, agung lan kaagungane pangeran ingsun iku maha suci saking sekutune. Pangeran ingsun ora kagungan garwa lan iya ora kagungan putra. Wa annahu kana yaqulu syafihuna 'ala Allahi syatata. Lan sejatine kang padha kumprung saking golongan ingsun tansah padha ngucapake atas Allah Ta'ala rupa ucapan kang ngliwati wates mungguh goroe. Wa anna donanna allan taqulal insu wal jinnu 'alallahi kadziba. Lan sejatine ingsun kabeh iku asal padha nekodake yen menungso lan jin ora padha ngucapake atas Allah Ta'ala rupa ucapan goroh sarana olehe padha nganggep yen Allah Ta'ala iku kagungan garwa lan putra. Ananging bareng ingsun kabeh wis padha krungu Al-Qur'an, banjur terang yen ucapan kang mengkono iku ucapan goroh. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Lan sejatine ana wong lanang-lanang saking menungso iku padha njaluk perlindungan kelawan sebagian saking jin. Tibane wong lanang-lanang saking menungso mau malah nambahi lacut marang sekabehane saking jin mau. Kisahe wong-wong Arab jaman biyen yen nuju lelungan banjur arep labuh manggon ana ing siji panggonan kang dianggep singit utawa wingit, dheweke nuli muni a'udzu bi sayyidi hadzal makani min sufaha'i qaum. Nanging
bareng Islam tumeka nuli diganti ta'awudz kelawan Allah taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mengkene iki ora beda karo wong Jawa jaman biyen. Nganti jaman iki isih ana kekarine anggone padha memule utawa sesaji marang danyang-danyang kang dianggep mbau reksa desa utawa kampung kuno. Terus ayat wa annahum dhannu kama dhanantum allayya ba'dallahu ahada. Lan temenan para jin-jin iku padha nyono kaya anggone ira kabeh para menungso padha nyono yen Allah taala ora bakal nangekake saking kubur marang sapa bae. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harajan syadidan wa syuhuba. Lan temenan ingsun kabeh para jin-jin iku padha anggerayangi langit arep nyolong pengerungon saking langit. Wasana ingsun kabeh nemu langit mau ketemu di kebaki penjagaan kang banget kuwate lan lintang-lintang kang bisa ngobongake sapa bae kang marek-marek cedhek langit, yaiku sak badane kautusin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Muga-muga liya dina disambung maneh. Matur nuwun, mumpun kesupen gratis subscribe. Wassalam, matur nuwun.